Bocah gunung. Ya, jangan pokoknya selamat berjuang para YouTuber dengan gayanya masing-masing ya. Ana sing mandan miring, ana sing karo dodok lah ya. Pokoknya perjuangannya YouTuber kowe wis. Pokoknya. Ayo, lebih sore. Perjuangannya pernah-pernah lah ya, Bos. Ndiri kak golek konten. Ndi golek konten HP-ne? Oh, disaki ya. Saki disit. Angin monggo langsung. Bocah gunung. Apa kau anak kalingan, Brin? Masih nang kana toko si Madu Kidul. Apa kowe
ngundang Mas. Tawa banget. Mbok menawa kaya kowe dadi tawa. Apane sing Anu tawa? apa ana si bocah Karo umure ayo ki. umure tawa alhamdulillah. Maka Apa kok